Lalajengaken nggih. To upamanipun tapi dipun paos supados kula saged anu kadang sinten ingkang kersa maos. Monggo nika lho ingkang to kalih to ko kalih nika ingkang seratan nika lho. Nek to iku tapi kula nyuwun wonten ingkang majeng. Monggo. Mas Kundono nggih. Monggo. Ingkang menika Mas, monggo. Niki diwaca sik nggih. To. Nah, sepi. To. Cetha mboten ya? To. Nah, nggih. Niku mangke saged dipun gledi malih. To. Lho, meh padha suarane nggih. Ilate kerang nekuk jajal. To, tekuk sing duwe. To. Oh, nggih. Ilate tekuk. Nek sing mriki nemplek untu. To. Nggih. Ngaten nggih? Do. Oh. Done nek do sing ora ana hane. Sebab aksara Jawa ora wonten do kalih do nggih. Sing do sing ngaten ngendi? Oh, ngaten iki nggih. Niku do. Nek diserat Latin do d kali h. Dadi macane do. Nggih. Ditekuk nggih nek sing do. Nah, niku leres niku. Do. Nggih, monggo. Sampun. Sanesipun nika ingkang to selarik niki. Nek to mapane kangge tembung pamit tapi apa? Nggih, dipun waos upaminipun toto titi tentrem titah sawantah tanah putah rah. Monggo dipun terokke. Leres mboten maca ngoten niku. Ingkang menika. To titi tentrem titah sawantah tanah wutah rah. Keplok nggih. Menika sae mangke saged dipun gledi malih kersanipun poweripun medal. Beda nggih, nek sing power mboten medal niki kados tiyang teng pasaran niku. Niki angsal teng pasar jagongan niku lho. Kalian jenengan jagongan niku lho. Ning pasar malah cetha nggih. Niki tempe pira yo niki? Anu 20.000 sah kabeh iki sak plastik iki. Ora entuk kurang ora iso. Nggih. Ngoten nek dingge panata awon ta nggih? Nggih. Awon mboten nek ngono dadi panata cara. Para tamu sedaya ingkang minulya menika sampun dumugi tata cara badhe ngaturaken niki lho ngremeng mboten nggih, mboten mantep nggih. Nggih, nika. Beksan Gambyong Parianom ingkang dipun paragani dening kaya ora iso nek iku nek selawi nek wong balekke badine tok ora anu ngaten nggih. Niku jenenge ngendika ewek-ewek mboten dipun renggep. Ngaten nggih. Ning nggih manut kabetahanipun renggeping wicara menika kanggem wonten ing peken nggih tetep binten kalih lagunipun kalian napa menawi maraga. Pirsa nggih? Mboten saged menika nek mboten 20.000. Awit mangke kula nggih namung napa balekake kulaan kula. Nah niku men sae niku. Ora sah kaya napa niku? Kaya nek dadi pambiwara. Mboten saged. Menika menawi mboten 20.000 awit menika mboten saged balekake anggen kula-kulaan. Niku nek nggo pambiwara lagune. Nggih, mangke masih tuku malah do mlayu kabeh. Wong ki mang salah pil apa piye. Nggih, nika nggih lajeng to menika to ilate ini nampak ini. To titik jenengan. Monggo. Tasih menika nggih. Niki ingkang baken sing penting nggih niki panjenengan. Monggo. Nggih. Mapanaken alat ucap, monggo. Toto titi tentrem titah sawantah tanah wutah rah. Keplok nggih. Ngandhapipun gantos priyantun. Nah iki monggo. Nek ngono ku munine piye? Sinten ingkang kersa monggo. Nah nggih monggo. To pineta cumantaka ketital. Niki saged diteruske niki monggo. Tukul tuku tutuk telu. Nah, kutuk
telu. Kutuk telu. Beda sampean nggih? Ngoten nek cah SD, cah cilik. Mesti to bab ilate niku mesti ditekuk. Nggih. Wedi ora iso. Ya wedi. Nderek ibu, nah nek nderek senengane, nderek ibu tuku. Gethuk ya pas gethuk. Tuku gethuk karo sate, mesti sate. Nggih. Nah nika panjenengan nggih. Niki regeping wicara nggih wonten niki ingkang baken menika. Monggo nggih. Sinten pun maksudi malih nika? Tapi niki monggo niki. Monggo. Sinten kang kersa? Monggo. Ingkang menika. Do mardika dalan dudu madu wedi rendeng. Ah menika saged rendeng saged. Wah, rendeng wae ora ana rendeng ya ngono tulisane ngono iku. Ya rendeng. Nek rendeng ya rendeng, ora rendeng. Ngaten nggih? King menapa? Mboten kinantenan di ha. Ngaten nggih? Pirsa nggih? Monggo. Ngandhapipun malih. Do pindho dapukan wedi rendeng. Nah, niki rendeng. Nggih. Sanese panjenengan Bapak, monggo. Ngandhapipun malih. Dalu-dalu nduduk ludah lenge kadal. Leres ya stop sik. Dadi benjing panjenengan umpamane wonten yuyu kok mboten ketinggal, mesti mlebet teng jero leng. Napa? Leng. Ya, monggo. Monggo. Lenge. Nah, lengi. Lenge kadal karo Hati-hati. Pentil kok iso keliru. Pentil. Nah, ngoten nggih. pentil. Nah, ngoten nggih. Pelem. Napa? Pelem. Ah nggih. Pentil. Pentil. Nika nggih. Ngaten nika menehi lomba, gurunipun mboten pareng duka. Pak, le pidato iku apik muridku. Lho kok dimenangno cah Eko. Lho macane kok bener kono karo kene kok. Lagune apik kene nanging napa nika? Oleh kedale beda. Pirsa nggih? Pirsa nggih? Mangke menawi wonten seratan, menawi sampun kula aturi napa nika? Napa nika? Tulodo-tulodo panyandra dipun waos ingkang saestu. Nggih. Upami wonten ketikan kok napa nika? Bapak dhuwure dhewe angka 2, ibu angka 2. Ampun dipun bapak kalih, ibu kalih. Bapak, ibu. Meniki nek mboten direnggep le nyetel sesuk niku nggih beda. Diwaca disuwunke midhangetaken sanes. Nek ora dereng wonten tiyang sanes nggih garwanipun nanging ingkang leres kedah dipun gurukake ingkang pono. Nika sinten ingkang kersa malih monggo pisan malih. Sinten? Oh panjenengan Bapak nggih monggo. Nika. Sore-sore wancine meh peteng dedet. Nah, leres napa lepatnya? Leres nggih. Nah nika nggih. Tulisane kembar lho niki. Kalih niki. Lho munine kok beda? Niki peteng, niki kok ne. Iki dadi e kok iki dadi e. Iki ya e. Lho iki kok dadi o. Lah niki malah dadi e. Lho selarik rupane padha kok oleh ngucapke beda-beda. Ana sing e, ana sing e, ana sing o. Lah menika kedah dipun gladi ngantos tresih. Mila menawi panjenengan sampun saged utawi damang ing bab menika pasrah tampi wonten kala mangsanipun dipun damelaken kaliyan WO. Menawi mboten dipun napa nika dipun aturi badhe nyepeng nembe dipun aturi ampun kersa. Dipun suwun rumiyin. Pundi mangke ingkang
tekipun. Awit wonten ingkang ngaten, Pak, nanti untuk pasrah tampi supaya waktunya terkendali sudah ada tag dari WO. Oh iya, saya minta dulu. Oh enggak Pak, nanti saja Pak. Nanti ketika enggak. Kalau enggak diberikan sekarang saya tidak mau. Ngoten mawon. Kenging napa nika? Mesti keliru kok. Ono U. Nggih. Nika tuladhanipun kula nate maraga wonten Pak Bupati ingkang saderengipun menika. Kula dipun dawuhi juru panampi ingkang bisanipun bluro ingaten. Ingkang bluro manut. Pak ini dibaca Pak. Lah kula mboten purun. Wong kula takonke dikabari untuk bojoran sik kula mboten purun. Kula mboten purun nek maca. Nanti waktunya Pak jenengan minta berapa menit? 5 menit untuk berdua. Siap kalau ngoten nggih. Mboten Pak, di sana saya kemarin itu bilang siap tapi tidak siap. Loh, ini lain aku udah ngoten ya. Niki lain niki. Nek dikon maca mboten kula waca. Karena orang nggo kacamata aku, ora ketok. Kalau ngoten nggih. Nggih, monggo nggih. Napa niku? Nggih nggo kacamata sami mawon kula desak mriki. Nggih. Aku ora ketok Mas nek maca. Malah ora muni kok. Lah delalah ingkang kagungan kersa Pak Bupati. Lho, mpun rawuh Pak. Wong kula padosi kok. Nggih. Kula mangke mboten maca nggih Pak. Kula tak lajeng kemawon. Lho Pak Yoto nek kon maca iku ngopo? Ora usah Mas. Wis mbarang wae ben sak karepe iku. Semenjak karepe iku. Nanti waktunya Pak. Lah njaluk pirang menit. Nah niku leres nggih. Terus nggih Pak mangke maksimal 5 menit. Oh nggih apik. Nek 5 menit nggo wong loro iku ketoke tak pakai bahasa isyarat ae Mas. Cepet malah 2 menit. Bahasa isyarat trimo nak. Nggih ngeten. Nah, selesai. Tak undang rene, kowe tak tampa lho nggo nemu ning kono ngoten nggih. Nah, ngoten. Mun cekap. Lho basa Sasmita rak wonten. Basa menika mboten wonten ingkang lepat saking guna paedahipun. Tidak ada bahasa yang salah ditinjau dari fungsinya. Uger penutur kali ingkang nampi sampun mudeng basa menika sampun mlampah sampun leres menika. Ngaten nggih, wong bapak kalih putranipun, mbah kalih putunipun menika ngendika sing mboten umum kemawon saged kok. Ayo, mun Pak Pung dereng. Oh malah Yayak. Ngono ku digolek ning kamus ora ana niku. Pak Pung karo Yayak iku apa ya? Mboten wonten. Nggih? Ayo. Nah, ngoten nggih basa ingkang mboten tepat namung pilih kangge mambiwara, kangge medhar sabda menika kedah emut 3. Logika, etika, estetika. Namung priyantun Jawa, wong Jawa menika logikanipun malah dipun singetaken, dipun rumiyenaken etika. Pramila kathah ingkang priyantun Jawa menika ngendika mboten pareng lajeng dipun tampi mentahan. Basa kasare nek ana wong ngendika kuwi aja dipangan mentahan. Awit wong Jawa niku ngangge kagungan apa niku? Duwe sanepa. Duwe pepindhan. Nggih? Duwe napa malih? Nek sindiran apa? Ngutuk lor kena kidul nika nggih. Ngaten. Menika upami panjenengan turuti manut logika panjenengan wonten ingkang boten ketemu. Monggo Mbah, anggenipun dahar sak wontenipun nggih. Wong panjenengan mboten ngendika langkung rumiyin. Monggo lha piye? Kon mam sakanane. Lho anane ku pirang-pirang kok. Kono ana gembili ana sate ana. Pirang-pirang niku lho. Sakanane kon ngentekke ya ora entek. Ha menika kedah napa nika? Sakanane karepe sing kono ora kaya sing sakanane panjenengan duwe nek ning kono ya enak-enak ning kene ngene. Karepe ngono, ampun di logika. Nek di logika mboten kepanggih.
Awit ingkang dipun rumiyin-aken wong Jawa niku etika, estetika. Nembe logikane digoleki ning mburi. Nggih. Mulane biasane do disrekal wong tuwa-tuwa Jawa niku. Wis kene-kene ngger anak putuku sing penting mangan ora mangan nek kumpul. Ora iso, Mbah. Ora masuk iku. Ya kumpul ora kumpul nek mangan. Wong putumu ana sing Medan, ana sing ning Irian. Ana sing ning gone Jakarta. Pokoke kene kumpul toh ora mangan dak malah logikane ngoten nggih. Ning Irian ya ben ora kumpul. Nek sepen kono kuat mangan. Lho jebule niku ana sanepone. Wong Jawa niku nek ngendika ngoten niku. Niku sanepone ben anak putune do rukun. Mangan niku candrane wong mampu. Nggih. Wah, nek wong kok nyene perkara mangan ya wis. Lah iku mampu. Ora mangan iku candrane wong ora duwe. Sing anakku sing duwe karo sing ora duwe, ayo do tetep rukun. Ngoten lho, nggih. Niku sanepone ngoten niku. Nek dinapake niku di letterlek logika didhisikno ora masuk Mbah, ora masuk Mbah, ngoten. Nggih. Ndongake manten kok kaya Mimi lan Mintuna. Pirsa Mimi Bu. Panjenengan Bapak, Mimi menika kewan pesisir. Rupane kaya bangsane piting ning duwe sungut dawa kaya kikir dawa ngono. Kulite atos ning jerone nek dimasak gurihe kaya bangsane piting. Menika hanggadhahi pakulinan tansah awor terus. Kanthil terus mawon. Lah ini kon kaya Mimi lan Mintuna disrekal karo cahanan logikane ditemokke. Wah, lah ndongake manten kok kaya Mimi lan Mintuna. Dak ora kober nyambut gawe. Bendina amen kanthil wae. Lho jebul menapa menika? Logikane didhilikke ning nguri, kon goleki jenenge. Mimi lan Mintuna sing dikon kanthil niku napane? Tresnane. Katresnane. Ning ora dicethake. Nggih. Nah, didongakno cintanya katresnane kaya Mimi lan Mintuna. Mula nek ning ngene adoh nggih, tembang dendang gula nggih niku. Nek cedhak tansah mulat. Nek ning adoh piye niku? Napa niku saire niku? Aku setia tuhu niku nggih. Pamintaku nimasidase kali praktek napas antot runtut ana sing banter ana sing ngelon ana sing cepet ana sing rikat niku swanten namine menapa niku luk dekung nggih membat mentul tansah reruntungan ora kentekan napas mesti nganggo ameh nyerot apa nama nembang di nyerot sik ning weteng ing sarina sawa ngene datan kenggang ambekane set sarambut nek pas niku kan nyerot nggih nek sing kulino kuat nggih apa datan kenggang sarambut duwu nek kedawan nggih elek. Nah niku mboten membat mentul mboten sekeca lengker-enggep ora kepenak. Lamun adoh ambekan cek caketing ati mbek sak teliraman mandeg sithikan niku ngono mun nyerot niku ati nek diterusno ora kelagepan diseni sithik nanging ben ra ketara cepetno ngoten nggih yen cedhak tansah mulat nah adoh caketeng ati
Nah, nek ditinggal kerja seminggu ora kondur, sesasi ora kondur, setahun ora mulih, ora ditakokke, dipertanyakan katresnane. Ora mimi lan mintuna iku. Garwamu anu nduk bojomu kok ora tok ketok nang ndi? Alhamdulillah pun kerja. Ya alhamdulillah. Ndak tak wis suwe, alhamdulillah dangu alhamdulillah. Yen cedhak tansah mulat. Lho karo garwane cedhak kok ngingeti kok mau masak apa Bu? Ora takok. Ngingeti wae emoh dipertanyakan. Aduh tansah caket ing ati, cedhak tansah mulat nang karo garwane. Yen cedhak tansah mulat sida asih. Jenengan kalau mirsani lho, bentuk ini lho, nggih. Nek mboten perintah, alat ucap ini mboten jenengan perintah, ora sadar dadi toho. Nek ora diperintah. Pindha mimilan mintuna. Ayo bareng nimas hanetepi wajib. Ambekan sik. Aja sida kelagepan jenengan kowe. Nah, situasi ambekan sik set apa-apa. Nggih. Situasi napa? Brayan. Situasi Brayan. Kepenak didongokke nggih? Ora banter, ora tak polno niku. Nggih. Kenapa kok mboten dipolke? Kenging apa mboten dipolke? Manut renggeping wicara nyuwanten ingkang sae menika powere kuat ning ora pol. Pirsa nggih? Nggih. Kejaba nek omah kobong dipolke ora apa-apa, sesuk serak wong karo kaget karo wedi nggih. Pirsa nggih? Nggih. Ngeten. Lajeng pas nembang niku panjenengan kula ngeten-ngeten napa niku? Ngatoske. Nek ya iya i. Ini malah ini. Nggih. Aja napa niku? Ingkang dipun penggalih niku alat ucap niku. Ngaten nggih?